Lau. Urip po, aman. Lha sing ngomong onde-onde sapa? Wong kowe ora tak tutuk mbok kukur kowe. Menangan le. Kowe kok akhir ketak ora tak barengi balik kowe.
Aku bareng kene lah. Sesuk-esuk umbal. Pati Purwodadi. Omamu ngendi? Lebeng Jemuk. Di desa apa nek? Lah ora lele ra genah. Desa apa? Lebeng Jemuk. Anane ki lebeg jumo kok lebeg jemuk. Lho wis digenti. Dadi untung pucat karo mamula kok. Kowe lah asline ngendi? Lah aku mamula asli sing ngomong kawe sapa ora sablonan kok. Kowe lah wong dinyo munyo. Ndengi aku wong dindengi. Dengi ki denganane sik. Dengine sik. Denganane wong Malang. Ha. Dengi mau Surabaya. Surabaya. Iki mah wong Kediri. Lah mbokmu apa begengge? Hah? Iya. Mbokku siji Pak, aku 7 kok. Ane kowe. Bapak 2, ibu 2. Lah yo. Lapo? Bapak-bapak. Iki lho jeneng bapak-bapak. Kowe matilah, Cuk. Aja banter. Kowe pegatan sapan? Bojomu tak peke. Kowe gelem tenan. Saking geleme ah. Bocah open-openane gede rambane gajan meneng wae nek. Karo wasep sapi tak apa iso. Nyoh, tak weni. Kowe ini apa? Some. Belajar. Iki apa? Ki some. Some kok ngene. Ancen ngancani gegeke lairan kok. Lah yo ah. Ibu kon lapo? Lombok. Aduh, aduh. Kino. Waduh semana. Sapi meteng. Jangan gundul wong. Kiri manyang-anyangan. Lho lagi nih kowe. Matane ketiku ya Allah Gusti. Apa lah po? Ora kok ngono wis gak aku. Kedesuk kok bahas salon ae kok. Ayo. Iki lha apa setu kek? Iki ku aku nek meteng lho. Lah, lu dipepet-pepet nek meteng. Kowe tau PBB to? Amin. Lho. Kowe tau PBB apa ora? PBB kepanjangan dari apa? Alah gonto lele. Pinter aku ah. Wes, Saro. Mo, kowe apa apa? Apa komandan? Yo ta. Komandan marinir. Besok aku dolan bedil ngene-ngene. Yo. Wah, oke wah. Ya, ngosek go kabele. Oh, siap, gerak. Dalam basir berbasir. Wes ana kon 10 nyangan iso kleru wae. Piye desuk? Baris berbaris. Iso ngetebon mbok taro kabeh. Baris berbaris. Ora siap tangam tak ketok ngono. Siap gerak. Nah. Ngono ah lele. Enjang kanan gerak. Ya Allah. Iki piye cah iki cah? Kiri otak kanan. Woi, sirahku mbok kentel lho. Kene pindah kono. Pindah kene. Miip. Ora fofo ah, Mas. Siap gerak. Padon wae ora tak bayar isane ngomong. Encang kiri gerak. Lah. Iki piye nek cah? Wes kelek badhe kabeh mbok ler terus kok. Taneng tengah. Kowe daripada tengah ngarep laman malah. Ngarep laman. Ngene. Madhep rono lho nyok. Nah. Cihuy. Sida siap lihat ora? Siap gerak. Maju jalan. Ya Allah.
sikil buntelan kok tape. Apa lele? Ihui. Ayo. Wani kowe. Tik. Lau.
Ya Allah. Ya Allah. Piye? Piye neh, piye neh? Piye? Per tau reti ula. Lah iki ula. Suarane iki kok. Slep. Kok. Selep. Ngono lho. Lah mau piye? Kemeng. Sesuk pijet ta, Mas. Kok. Selep. Nang kelek ta nang apa? Oke, Bos. Wah, kok. Wis. Kabari yo. Oh, kok. Selep. Oh, kok. Selep. Oh, kok. Iup. Selep. Wah, kok. Selep. Oh, kok. Kri. Ya Allah, sah. Aku dek esok kok kalah terus. Piye neh? Aduh lah. Lu aku mau, wes bener. Kok. Selep. Wih bener tak salah? Piye? Sithik ae. Ngono? Lu ngono iki omong adek mau go. Digo. Ki wekku iki. Saiki iki ngene. Sesuk bar mulut le. Wes tak durung. Oh, kok. Sithik wae. Oh, kok. Sithik wae. Oh, kok. Nek mau. Sithik wae. Wah, kok. Sithik wae. Wah, kok. Cukurukuk. Puceru. Sido ta ora kok malah dijagong. Weh. Weh iki diteni wong kene. Sithik bae ini rasa dielokno. Kok. Ah. Wis dadi macan sapa yang dadi macan? Ora ono macane. Macane mati ya, San. Ya. Oh. Nek mau. Ulone sumbing. Oh, kok.